Nabi Kulo Devi Ramadhani, absen songo, saking kelas, kaliwelas OTKP setunggal. Kulo badhe njlentrehaken babagan tembang macapat gambuh. Tembang macapat yaiku tembang utawi puisi tradisional saking tlatah Jawi. Kang paugerane ana telu. Setunggal guru katra, yaiku cacahing katra saben sapada, yang artinya banyaknya baris setiap baitnya. Kalih guru lagu, yaitu tiboning suara saben sakatra, yang artinya jatuhnya suara terakhir setiap barisnya. Tiga, guru wilangan, yaitu cacahing ngondo saben sakatra, yang artinya banyaknya sukata setiap barisnya. Tembang macapat gambuh ing sekar macapat duweni makna cocok utawi sepaham. Tembang iki nggambarake watak pawongan nalika ngacik dewasa utawi pribadi kang sansaya dewasa. Tembang iki uga digunakaken para wong tuwa kanggo menehi nasihat anak-anake utawi para generasi muda. Watak tembang gambuh setunggal sumana, yang artinya ramah tamah terhadap siapapun. Kalih sumadulur, yang artinya persaudaraan yang erat. Tiga, mulang, yang artinya mengajarkan. Sekawan, pitutur, yang artinya nasihat. Tulodo tembang gambuh. Kabudayaan iku akeh warna ne bangsa lan suku, mula dhewe kudu bisa nguri-nguri supaya ne bisa luhur lan dadi jatine bangsa. Maknanya yaitu kebudayaan itu berbagai macam bangsa dan suku, sehingga kita harus dapat melestarikannya supaya menjadi jati diri bangsa. Paugeran tembang gambuh yaiku guru katra ono 5, guru wilangan 7, sedoso kaliwelas 8, guru lagu yaiku u i u o.